Hajajal nek wis tuwek. Kowe ngadeg nganjir nang ngarepe kaca ngilonan, ngelirik karo mengenge. Masih ayang-ayange dhewe ya mlayu kok. Wedi. Apa enake? Turu ya wis ora enak. Wis ora iso tanek, ora iso angler, gregaban, balak-balik nglilir wong suwenge nguyuh ping 17. Mangan ya wis ora enak. Mulane diarani wong gerang iki segere karek arang-arang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan like lonceng dan subscribe itu gratis, itu gratis. Alhamdulillahilladzi amarana bittiba'i millati Ibrahim hanifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Bapak-bapak kiai, para alim, para sesepuh lan bini sepuh ingkang kula takzimi, ingkang kula suwuni pangestu saha barokah doaipun. Para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula seiman seakidah ingkang kula hormati rahimakumullah. Semanten ugi keluargane kabeh muga-muga pinaringan barokah. Masyarakate kula sampean kabeh niki muga-muga uripe nggih pinaringan barokah. Rumah tanggane pinaringan barokah. Keluarga lan putra-putrine pinaringan barokah. Rizkine pinaringan barokah. Umure pinaringan barokah. Umur sing akeh ibadahe. Umur sing akeh kebagusane. Umur sing akeh amal solehe. Senajan umur endek. Kok ora amin? Bu. Pak. Sik. Kula takon ya, umpama iki, sampean iso milih. Sampean ku pengen umur endek atau pengen umur dawa? Dawa. Umpama keturutan umur dawa tenan ngono, rencana sampean pirang tahun? Lho ora apa-apa ngomong, engko nek kurang tak imboi. Piro? 100? Kurang? 150? 200? Isik kurang? Oh, 250. Ya wis, ora apa-apa. Ora apa-apa wong pengen 250 tahun. Terus kula takon meneh, umpama sampean iso umur ngantek 250 tahun tenan iki terus apa wae apa wae sampean? Muga rencanane apa wae apa wae. Umur nang 250 lho terus apa wae apa wae. Sopo ngomong apa wae yo? Apa yo kuat? 250 tok apa wae yo. Lha wong umur 70 taun wis ngelokro kabeh kok. Wis, Bu. Ora kuat, Bu. Wis ora sanggup. Ora iso. Karek nglamuti tok, Bu. Mangan permen kuwi lho. Wis ora iso ngletaki. Ayo. Menungso niki ngapunten nggih. Kadang-kadang aneh. Menungso iki kadang-kadang nek dipikirku guyokno, lucu. Rata-rata menungsoku kepengin umure dawa, nek perlu gak mati-mati. Padahal sama nek gelem angen-angen sing jero ya. Apa to istimewane wong sing umure dawa ngantek tuwi? Istimewane apa? Hebate apa? Bu. Mbah kok ora direken kok.
jajal. Apane sing istimewa wong nek umure tuwa ngono apane? Bodine udah enggak lagi menarik. Kulit udah keriput. Gigi udah bogong. Pipi udah kempong. Tenagae seringke. Iya lek sik nom-nom ngono kuwi disawang seneng seger. Mancen apa-apane sik kenceng kabeh. Semanin ratapno jantung. Lirikane iso medhotno kolor. Ati lirik iso ndudul kon jero dul. Pedhot kolore. Wis enom. Jajal nek wis tuwek. Wela ngadeg nganjir nang ngarepe kaca ngilonan, ngelirik karo mengenge. Masih ayang-ayange dhewe yang melayu kok. Wedi. Apane sing enak? Wong nek umure dawa. Apa enake wong umure dawa nganti tuwa? Apa enake? Turu ya wis ora enak. Wis ora iso tanek, ora iso angler, gragaban, balak-balik nglilir wong suwenge nguyah ping 17. Mangan ya wis ora enak. Mulane diarani wong gerang iki segere karek arang-arang. Coba kumpul bojo ya wis sepoh kabeh. Nek bari pekoh boyok ora karuan rasane. Lha wong aku sing isih enom wis mulai krasa kok. Lek bareng ngono ku lempok kabeh. Mulane aku ya aja sangkingane bojo sing gegeri wis saras-sarasen kon wis. Wegah aku wis. Kowe iki diomongi kiai kok halah kowe lek. Ora ngandel ya wis kok. Sangkingane bojoku gegeri aku ya mung ngimbangi ngono. Kok sangane asline saras-sarasen opo ngono. Kowe guyune kok ora penak ngono model. Dek, wong dondang, ayo takjak mikir. Pak Amu tangi akeh. Dek, bu, ayo takjak mikir. Rata-rata manusia itu kepingin usianya panjang. Padahal apa sih? Mosok muni apa sih yang mbok guyu? Engkek men wong kanor kok apa sih ngono to. Ya jawaben to, apa dong ngono lho. Jajal sih, apa sih? Ndak ngono ben padha endele. Ngapunten Pak Gun, ngapunten Pak Agus. Aku suwe ra petok Pak Agus kok brengose tambah kawandel. Aku yang membayang nontane Bu Agus sih, nontane kerine, ngono lah. Ngapunten, kan saya pakai bahasa agak kemenyek. Mergo, wong saiki ku kan kemenyek-kemenyek, gitu. Ngomong basa Jawa ya wis ora gelem kok saiki modele bahasa Indonesia. Engke pol. Wong ndondang iki bahasa Indonesia. Ngomong-ngomongan karo bojone bahasa Indonesia. Dadi wong lanang bar mangan nang lawahe rantai, ngomong nang gone bojone, "Mama, ini gerehnya didekek di mana, Mama?" Jare sing wedok, "Ya, geletakan di bayang saja, Papa." Tidak entek to, Pak? Tidak entek mama. Antaknya nanti dibayang di gondol kucing. Ndak, tadi kucingnya ngeluyur kok. Ndundang. Lawang nyeluk bapak ibu gitu saya sora. Wong ndundangi paling orang itu ayah. Wong ndundangi lo ayah. Nanti ana ibu ana pawon masak nang direpote anak iso kipo-kipo kok iki gak ora wong masak tapi kok ngrepot iki wong rono-rono melu ayah anak melayu ana pakane jere pakane moh wong ayah ape ngedos kok melok mama wae melok mama moh wong mama yo urung mbah urung nyapu urung apa-apa kok hei
Bapak ibu neginya antek mama bareng engkek mempenggaweane harag-harag kaya mama. Ya ora ngenyek kok. Aku jemberen ana wong ngono kuwi. Apa to? Nek udan kok bingung. Mulane tak delok sing bingung wong lanang. Nang udan sing lanang wedok tenang soalnya sekulino diudani. Bu. Aku eling. Kula niku nate Allahumma sholli ala Muhammad. Kula niku nate ngaji ten gene Sulawesi. Ten mriko niku mbah ra dirungokno kok. Aku kok malah rumangsa kaya wong bento to. Diterusno gak iki ngajine? Meneng. No Sulawesi ku Bu, panase pol. Ngantek wonge ora ana sing kelambenan utuh ora ana. Bledehno kabeh minimal benike loro telu dibledehno. Bahasa Inggrise OTOT. Bloder. Saking panase ongkep-ongkep pereh. Tapi kula malah nganggo jaket. Wong-wonge sampe heran. Pak Kyai iki wayah panas kaya ngene kok malah jaketan apa ora sumuk apa ora rumangsa panasen. Ranjene duwe do apa to Pak Kyai? Duwe do ngopo kok gelani tenan? Liyane panasen ra karuan kok kaya ora panasen. Pancen ra panasen aku. Terus kula nate ngaji ten ngene Batu Malang. Nokono ku wademe kliwat. Ora enek wong sing ora jaketan. Nggene istirahat ten omah niku lho, ora trimo karpet, kasur. Saking ademe. Tapi kula biasa, kelambenan biasa. Wong-wong heran, Pak Kyai iki adem kaya ngene kok kelambenan biasa. Apa ora kademen? Duwe dong apa ranjene? Pancen ana dongane, panas ora rumangsa kepanasan. Adem ya ora rumangsa kademen, udan ya ora rumangsa kodanan. Ana dongane. Saiki opo engko dongane? Saniki napa mangke? Saniki rungokno dongane sederhana. Iki diwaca Bismillahirrahmanirrahim. Bareng Bismillahirrahmanirrahim. Gak tak reken. Sampeyan sing garakno panas kepanasan marahi mbok reken. Adem rumangsa kademen marahi mbok reken. Udan kok rumangsa kudanan marahi mbok reken. Jajal gak tak. Allahumma sholli ala Muhammad. Salone gling-glingan uang ora patek banter saiki malian. Kedang-dangan mantulno bokongem to Mas. Khitan niku ittiba nderek sunae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, munggah maneh sunai Nabi Ibrahim alaihis salam. Mangkane Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, Nabi Muhammad kalih Nabi Ibrahim niku kalian Gusti Allah dipun dadosaken
uswatun hasanah, tulodo urip sing sae. Urusan nopo ae kula sampeyan iki janji gelem nuladani Nabi Muhammad kalih Nabi Ibrahim mesti bener, gak kira salah, mesti tepak, orang ngira luput, mesti apik, orang ngira elek, mesti selamat, orang ngira sasar. Pokoknya urusan nopo mawon manut Nabi Muhammad kalih Nabi Ibrahim. Soal ibadah ya kan nyontok Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Serawung kalih masyarakat, hubungan karo tonggo kan nyontok Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Urusan rumah tangga nyontok Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Urusan didik anak niku kan nyontok Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Mangke lek panjenengan purun nyontok Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim mesti beneri, mesti api mesti selamete. Anak akan menjadi anak harapan setiap orang tua. Nggih menika anak sing soleh. Aturan agama ndongakno anak kuwi ora kon ndongakno muga-muga pinter ae gak. Ora kon ndongakno muga-muga sugih mawon gak. Tapi muga-muga soleh. Pinter tok nek gak soleh tambah ngerusak. Innama ahlaka syayyana a'lamukum. Sing ngerusak apa-apa, sing ngerusak sembarang kalir iku ora kok wong goblok, tapi wong pinter. Sing ngerusak tatanan negara iki ya wong-wong sing pinter, ahli tata negara. Yang merusak perekonomian di Indonesia ini ya orang-orang yang pinter ekonomi. Yang merusak hukum di Indonesia iki ya wong-wong sing ahli hukum. Sing ngerusak pajak kuwi ya wong-wong sing pinter nanggone bidang perpajakan. Sing ngerusak acara ngaji iki ya wong-wong sing nekani ngaji ngono kuwi. Ngumek perkara golek nggon ngono. Podo-podo nakal, podo-podo elek, podo-podo nakal, wi, luwungan sing goblok timbang sing pinter. Luwung sing goblok, podo-podo dadi maling, deh bahaya ndi. Maling goblok karo maling pinter bahaya ndi. Bahaya sing pinter, maling goblok ini apa sing dicolong, paling kuwi daun tel, gedang, jagung, waloh, sandal japit, pitik, mentok, kotang di PM. Nah, maling goblok kok. Enek maling pinter. Mbok ndase wong ndondang iso dimplok. Kandhani kok luwungan sing goblok. Ora dikon ndongakno sugih tok. Sugih ini ora soleh, malah congkrah. Roto-roto. Uang geger ya perkara donya, nggih napa nggih? Ayo, lanang wedok sak bojone, suami istri, iku mestine saling setia, memadu kasih. Tapi kok nganti geger, padu, iku mesti urusan donya. Aku rong tau roh, ana wong lanang dicelathu bojone perkara salat tahajud. Kowe nek bingung aja mlungker ya to, Pak. Tahajud, tahajud, mlungker mabri iler. Rong tau roh. Wong lanang diumpah-umpah sing wedok perkara poso Senin Kemis ya rong tau roh. Tapi nek wong lanang adol sepeda motor kemuran celatu sing wedok pirang-pirang. Kowe kok goblok to, Pak? Wong peda taun sakmono kok modal petang juta to, Pak? Pak, kuwi ngono regane 8 juta blok. Kowe kae le taune padha karo pedami payu 8 juta. Lho, kowe kok trimo modal petang juta to, blok, blok. Duit petang juta kok mbok enah uang to, blok, blok. Akeh. Okay.
anak kuwi kudune bekti karo wong tua. Tapi enten napa mboten? Anak yang berani sama orang tua, enten mboten? Anak napa namine? Ya anak uang kok. Uya mergo donya. Ora tau roh kok aku eneng anak wani wong tuane mergo Al-Qur'an, royoan kitab, reneng. Tapi nek perkara warisan kata napa kata? Perkara donya warisan kata napa kata? Kata Pak Ane Mbok Ane disatru perkara warisan. Lah iya Pak E karo Mbok E iki lho radil wong kowe apa ngono kuwi. Padha-padha anak nek kange karo Mbak Yune, Mbak karo Mbak Yue dikek akeh lah aku mek dikek sak uwil. Padha-padha putu lek anake Mbak anake kange rono ne jangoni lek anakku ora direken. Nenten sing mboten sing model ngoten niku. Lambeku kesetrum kok. Sing dipikir donya ae, malah diploro karo donya, ditunggangi karo donya. Tenan kuwi. Ana wong nek seneng karo sepeda motor, dadi budake sepeda motor, isu-isu wis ngelapi sepeda motore. Padahal awake urung dilapi kok. Ene wong nang seneng karo sapi, anggere ndek dhuwit tuku sapi, ndek dhuwit tuku ana sapi, ndek dhuwit tuku ana sapi. Deloken kok ganteng sapine karo wonge. Isu-isu ini ngedusi sapi, uangnya orang ngedus sapi ini yang lewam mau dituntun turut dalan nih, anggar uang ya Allah kok ganteng yang dituntun karo yang nuntun sapi ini lemu merecet terus sih uangnya kurun jembauris merongos pisan melayoknya sapi, orang kelambian kato anto ada yang ngeber pisan kato dike melayu sendut, ndut, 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 ndut. Ganteng sapi nih karo wonge. Apa mat jenenge? Hei. Pokoke lek mek dinge ngurusi donya, iku malah dadi geger. Bu. Bu. Anane wong sombong kuwi akehe ya perkara donya. Ngantek wong sugih do kemletak iki mergo rumangsa donyane akeh. Ngene apa nggih? Dibedak-bedakno sugih melarat ya urusan donya nek sugih dihormati nek melarat diremeh-remehno kene apa to kok arek ngono kondangan iki lek kondangan wong sugih ya dilungguh-nunggon sing penak sugih-sugih digelaro hambal arek hambale handel-handel empuk-empuk sing melarat digelaro terpal ngono ae bar dike meme gabah lho dikeipatnya digelar, terus kang lungguh kena kang jadi lungguh ya karo keroken bokongnya kukur-kukur ya kena lugu gabah ini roto-roto ngono wih kena apa tau katik dibedak-bedak no acara apa-apa ini nek sing teko wong sugih dilokan panitia nek nyambut membungkuk-bungkuk sampai jempolannya tidak no monggo pak, monggo mangga pak, mangga saya itu, mangga pak, mangga ngejajal saya tengok orang melarat kono kang, gue liat ngon dewe kono kang nyelempit-nyelempit nopo jalan gak wes kang tapi hati-hati ini kebreset rapat ini lo rapat, nek si ngomong wong sugih gue liatnya kelekep mereka si ngomong sugih nerapat kok si ngomong wong melarat lagak lerong kecapi kendoni kancane gue rasa melok omong, mangan-mangan mau melarat itu diomongin mangan mingkem kok setelah rasa kakak ngomong mangan ngapain usul di tangannya lagak dijunjung usul nih batek kantane rasa junjung tangannya kedengkek kapok engkau mangan lewe doa yang ngono aku kadang yang manggel lo ngiring-ngiring nganten ngono itu beda-beda no yang sugeh bolo sugeh yang melarat ya kelompok no pada melarate disejik no yang sugeh-sugeh tumpuk no motor yang api-api Pajero Fortuner, Land Cruiser, Panther, Innova, Avanza, Xenia, CRV, EPV, Terios, Mercy, Honda Jazz. Kuwi sing sugih-sugih, Mbak Ika, Mbak Sinta, Mbak Widya, Mbak Yanti, Mbak Tuti, Mbak Silvi, Mbak Mika, Mbak Tasya, Mbak Alda, Mbak Risma, Mbak Cindy, Mbak Lili, Mbak Dewi.
Tapi kau sing balane Sundari, Ratemi, Supiya, Kasmining, Rumeja, Sapura, Ngateni, Suniti, Karminten, Pasening, Mariati, Sumiati, tumpah nokol tepak. Enak perlu diangkut nganggo tosa kuwi. Sangune ya seje. Sing suge-suge kuwi numpak montor apik. Sangune enak-enak, buah pir, apel, jeruk, duren, duku, anggur, klengkeng, ngombene Fanta, Sprite, Maison. Karopo nari sweat mau suge masing melarat numpak kol tepak sanguni ote-ote onde-onde lemper godoh dan goreng getok saplak tiwul tahu isi karo tempe busi lo digoreng ngkei lombok wakeh ngombe ini es teh diade plastik taleni lek ngombe dicokot pojokane mesti ketuti nokol untuk ngantenan ya buwedo yang suge-suge pancen wong suge medun ke kendaraannya ketok gandes, luwes, lemes, pantes gandes, luwes, lemes, pantes gandes, luwes, lemes, pantes medun ini sandalnya jinjit dawur podo karo artis dengkulnya diciutno, bokongnya jiyentetno, susunnya diunjukno mentek-mentek medone nyangklong tas karo nyekeli dompet nek mlakune tijen-tijen-tijen-tijen lembeane dawa-dawa soalnya pamer gelang gelangnya akeh nek lembeane krimping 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 ngisor krimping krimping sing dhuwur gela-gelo pamer suweng karo kalung dadi krimping krimping lambene celemar, celemar pencap-pencep sing sugih. Ha sing melarat-melarat medun kokol tepake ra rupa-rupa menungsa. Lambene nyonyor kabeh. Lah entek ote-ote 6 lomboke 24. Angger ote-ote sitoki lombok 4. Yen jedher lambene. Mau mangar-mangar. Nang rambute modal madil mosak masih ketara angin. Sesek-sekan nokol tepak keringetnya meruntus derodosan nah celak ini bu ngantek dilewer dok pipi gini nah lipstick ini munggah no moto medoni sandal jabet sisean bisa dipeloro ke nyangking kerdus gue bagian gue kerdus yuk lapo kadang dibedak-bedak no jayem beren aku no. Iku neme sugih tok. Hah? Kowe iki le melok urun pira ben ngatur aku? Ora melok urun ben ngatur aku. Lha aku teko kedek mangi ora ngene menungsane kok. Salah dhewe wisin asline aku ngono kowe. Tekon ora ngene wonge. Wis tak kandhani jam 7 tit soal e ape ngaleh. Aku suwengi loro telu ngono ngaji. Ya yes, resiko jadi artis lah kayak gini. Aku enggak GR kok. Kan rata-rata di HP kamu ada ceramah aku. Ngono lho. Lah, wis. Anak nek soleh, kuwi uripe tambah dino tambah apik, tambah apik, tambah apik, tambah apik. Mergo apa? Didongakno wong Islam sak donya. Ada lek ndongak no kuwi nang jerone salat. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Iku ndongakno wong saleh sak donya. Lah kabeh wong Islam anggar salat mesti maca kuwi nggih napa nggih? Mulane anak ki nek wis iso saleh, uripe tambah apik, tambah apik, tambah apik. Ndongakno wong Islam sak donya. Ngoten. Ben saleh kula sampean dikengken nyonto wong loro mang. Sapa? Nabi Ibrahim kalih Nabi Muhammad. Bon, diurut sitok-sitok.
Kowe umek iki perkara apa to kowe? Hah? Nomor 1 nyonto Kanjeng Nabi. Nyonto Kanjeng Nabi iki piye? Yo nderek Kanjeng Nabi. Nderek kuwi manut. Lah manut kuwi nderek. Nderek kuwi manut. Manut kuwi nderek. Nderek kuwi heeh. Wes dalile Jawa ae. Kae dalil Arab, ngono-ngono kuwi ra ngerah cetha. Dalile Jawa ae. Sapa wonge gelem manut mesti bakal katut. Tak beleni. Sapa wonge gelem manut mesti bakal katut. Sampeyan kok manut wong budal no masjid mesti katut tekan masjid. Senajan kaitane ya ora duwe niat jamaah, tapi mergo sampeyan manut wong budal no masjid, akhire yo katut tekan masjid, katut wudu, katut jamaah. Saman manut wong budal pengajian, katut tekan gon pengajian. Senajan asline ora niat pengajian, mergo manut wong budal pengajian, katut tekan gon pengajian. Engko misale kok dikeki mangan umpama mbene mangane mbok aku yo ora roh. Engko yo katut oleh mangan. Saman manut. Ngono lho. Sampeyan kok manut wong budal ndelok orkes, yo katut kok nggon orkesan. Senajan jane ora niat ndelok, tapi mergo sampean manut wong ndelok orkes, katut kok nggon orkesan. Ku ono anteman-anteman watu ono jotos-jotosan, katut kena jotos. Katut kena anteman watu kadang-kadang. Pak, Pak. Sampeyan manut wong ndelok gong. Yo katut tekan nggon gong-gongan. Senajan asline ora niat delok, tapi mergo sampean manut wong budal delok gong, katut sampean. Yo katut mlebu warung abang. Lho, akhire yo iso katut njaluk pangku bakule. Kan saiki akeh warung pangkon. Kopi sak jingkir 10.000. Engko larang men, kopine 1.000, mangkune 9.000. Nek tambah mek-mek dadi 20.000. Engko mari ngono sampean kadang-kadang ya katut kalungan sampur, katut mendut-mendut. Sampean kok manut wong budal nenggone nggon pelacuran. Nganjuk guyangan. Langganan kok ora apal. Nyogoro Kalisari. Kan ora eneng ngono kuwi kok. Ya sroyo heeh. Kuwi nek delok banter kulino rono paling kuwi. Mbalen cedake mulang Pak Gun ya swaloh. Seko 1000 ya mawot. Apal aku langganan kok. Langganan ngisi pengajian. Mangkitmu langganan apa? Nah aku sering Bu ngaji karo ubruk-ubruk ngono kuwi. Tahu aku ngaji mbek lonte-lonte. Ngono kadang aku ya gawok Mas. Dijak kan apa yang ngaji tak ajak istighfar sih. Mu yo fase-fase to Mas maca iku. Astagfirullahaladzim. Fawase-fase neng kudungan nganggo jilbab ya pantes-pantes. Aku ngantek ternyuh ngantek anu ngenes aku mau ya Allah ini salah siapa? Aku sedih ternyuh kanek rakrose mbrebes mili aku. Terutama nek masih sing ayu-ayu ngene lho. Dadi ya Allah nduk kok ngani ngoyo men kowe mbok nenggonku tak ramut aku. Tak ulang ngaji. Lah apa wae ya? Tak ulang ngaji. Mbah wong kene iki angel. Sampeyan kok gelem manut Kanjeng Nabi, katut syafaate Kanjeng Nabi. Katut. Kok ketrocoan cangkem klebon mimik kok ketrocoan piye kowe iki? Ya salahku dhewe wong lu ngadeg nang isore lampu. Rontok rene berarti. Ya Allah. Iya salahku dhewe. Supirku, santriku sing nyupiri aku, kuwi manut aku. Dhek yo katut aku. Aku nondi yo katut wong manut. Aku ngajino Pasuruan.
santriku yo katut tok Pasuruan manut aku ngaji no Malang santriku yo katut tekan Malang wong manut aku saiki no Dondang katut aku tekan Dondang engko aku mulai dikai berkat dhek yo katut dikai berkat tapi mbok dikai mbok ora yo rong rokok lho malah kadang-kadang nek karo tuan rumah mek dikai siji yo aku sering ngalah wis ben berkate digo mulai supire mulane nek eneng kono kene yo kaya dhewe-dhewe nek eneng njagani ngono kuwi ora eneng yo wis ngono kok sampean kok gelem manut Kanjeng Nabi katut syafaate Kanjeng Nabi katut kemuliaane Kanjeng Nabi Allahumma sholli ala Muhammad lah manut Kanjeng Nabi kuwi piye pokoke Bapak Ibu, kula sampean ki ampe nglakoni apa ae? Iku mikire ngene. Iki nek cara Kanjeng Nabi piye? Ditiru, dilakoni, mesti bener. Iki nek cara Kanjeng Nabi piye? Ditiru, dilakoni. Sampean iki masih apa to? Woi. Oi. Contone ngene. Ape mangan? Mikir iki nek cara Kanjeng Nabi piye? Kanjeng Nabi nek badhe dahar piye? Ditiru, dilakoni. Kanjeng Nabi kalau mau makan wisuh dhisik. Mungkin nek ngarani apa? Ijo nek berangkal kono ije wong Borno kono iso. Nah, soalnya lek wong gonku nek ngarani gak ngono. Nek wong gonku cuci tangan. Kan entah kono Pak Agus nyo. Awak dhewe yo tiru lek kate mangan cuci tangan dulu. Kan biar kuman-kuman penyakit gak masuk ke dalam tubuh. Bukan hanya ilmu kesehatan yang menganjurkan cuci tangan sebelum makan. 15 abad yang lalu Rasulullah sudah mencontohkan kalau mau makan cuci tangan dulu. Kanjeng Nabi ku nek dahar muluk nganggo driji telu. Awak dhewe ayo tiru lek mangan muluk. Tapi ora kudu persis nganggo driji telu koyo Kanjeng Nabi mboten. Lah Kanjeng Nabi muluk nganggo driji telu sing didahar kurma penak. Kurma roti muluk nganggo driji telu penak. Lha sampean mangan soto. Apa tiru muluk nganggo driji telu. Soto sak mangkok yo suweng yo. Sampun Pak. Ngene iki wong-wong ra masih aku to Pak, malah masih sampean. Sampun. Sampun. Niki waktune lho waktune. Pun. Halo. Artine ngene, nek panganan kuwi kena dipuluk ya dipuluk mawon, tapi ora usah gede-gede pulukane Mas, cilik-cilik ae. Cukup ya cah-cah ngono kuwi, driji 5 digawe kabeh sekropna mengisor srok. Congkel diangkat munggah, cangkeme mengo disawatna menjero lep. Iki sing garana kemlekaren. Kanjeng Nabi nek badhe dahar ndonga, awak dhewe tiru nek ape mangan bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Engko panganane ben barokah ya Allah panjenengan paringi barokah panganan ombenan sing badhe mlebet ten weteng kula. Mangke daharan barokah. Saiki ku akeh penyakit sing sumbere teko panganan. Niku mergo yo wong saiki ku nek mangan iki lho ora gelem nduk. Ora gelem nduk. Terutama sing gerang-gerang. Nah sing cah cilik-cilik ini akeh ndungane wong anggere ape mangan diperkosa karo buane kon ndonga. Ayo mau makan doa dulu, doa. Iso wong notep iki diulangno sekolah diulang. Arek cilik anggere ape mangan yo ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma baik nyanya fima yo yaktana wa qina adzabannar. Amin. Ibuke emplak-emplok ngono. Suwal suwelak-lek ngono. Nah ibuke pas mangan ora ndonga konangan anake dilokno, ibu makan kok gak doa. Wes wong tuwae lek ndonga dibaten. Cah cilik roh apa? Ceri wis. Padahal ibuke ora apal.
Pokoknya apa opo wae mikire ngono. Iki lek cara Kanjeng Nabi piye? Tiruen. Engko apik dadine. Ngapunten, ben duwe anak sing apik, apik kumpul bojo. Mikir iki lek cara Kanjeng Nabi piye? Bagaimana metode Rasulullah? Ditiru engko mesti apik dadine. Terus pundi? Wudu dhisik. Awak dhewe tiru nek apik kumpul wudu dhisik, Pak. Alah, Pak, katik wudu bareng. Paling kaya batal neh kok. Ya batal neh wong ngancen apa smackdown. Lho kok katik dikongkon wudu bareng? Wudu kuwi kanggo ngusir setan. Wong niku nek duwe wudu, setane nyengkre, sing marek malaikat, sing barengi, sing ngancani, sing jaga malaikat. Tapi lek gak duwe wudu, malaikate sing nyengkre, sing barengi malah setan. Mulane kon wudu sik, lebar wudu aja langsung metingkring, Pak. Ya salat, senajan mek rong rakaat ringan-ringan enteng-enteng mawon. Bar salat yo wiridan sedelok-delok ndah, Yasin ping 4. Surat Ar-Rahman kuwi ping 7. Terus Tabarok kuwi ping 9. Terus la haula wala quwata illa billahil aliyil azim kuwi ping 30. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir kuwi ping 70. Ya Allah ya qadim, ya Allah ya qadim kuwi ping 99. Terus ya latif, ya latif, ya latif, ya latif kuwi ping 313 ngono. Sopo ngomong selak purut emang. Kondondang, dondang. Dulangi apa-apa kok purut iki apane. Lho sampean iku metode Nabi. Lek sampean gelem nyonto ngono, insyaallah mangke ora sida. Paling gak kuwi ndonga. Bocah saiki nuwakal-nakal buling-buling. Paling ya wong tuane iki lho ora gelem ndonga lek ngono kuwi. Halo. Paling gak ya kae lho Bu, Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaitana ma razaqtana. Ya Allah, panjenengan tebehaken setan saking kula. Panjenengan tebehaken setan saking calon anak ingkang badhe jenengan paringne dateng kula. Ku anake apik-apik gak gampang kena godane setan. Pak, ra apal dongane, Pak. Ra iso dongane, Pak. Lho, donga ki ra kudu kuwi mang, ya ra kudu cara Arab. Pancen donga sing paling afdol bil lughatil arabiyah. Nganggo bahasa Arab niku lek iso lek ngerti karepe. Kecuali donga saka Quran, donga saka hadis, iku macane tok wis ibadah. Lah nek ra iso kuwi ora kudu cara Arab to, cara ndondang ya kenek. Kenek. Nanti bang kowe nggih cara Arab keliru sing mbok waca. Ngapa kumpul bojo jek sing diwaca, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Kuwi dongane mlebu WC. Lah sampean duwe anak ya ngentutan anake ya. Ngetenge blendingen nang mencrat, mencrat. Keliru dongane. Ya ora kudu maksa kuwi. Ngene mau maksa-maksa Allahumma. Piye Dik terusane Dik? Aku ora roh. Allahumma jare Pak Anwar kale Dik piye aku ora roh. Allahumma. Nah, sauri sing wedok. Kul huwaile sawen. Allahumma Allahumma apa. Nah, wedok ya kul huwaile. Lah nek isone kulhu ya kul huwaile kuwi gawean. Rapopo to. Apa ngono kuwi maca kulhu. Sing mantep karo merem-merem ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Jare sing wedok, aku apa mbok tahlili ya, Pak? Lam yalid walam yulad walam yakullahu kufuwan ahad. No, terus sadaqallahul azim. Mari ngono donga Jawa. Ya Allah Gusti, kanthi barokahe kulhu kula badhe ngonoan. Mugi-mugi panjenengan tebihaken saking setan, panjenengan dadosaken putra-putri ingkang sae, solih, soliha. Iki sing diguyu apa to? Hah? Ngonoan. Ya wis diganti, diganti. Kula badhe kikuk-kikuk. Niki mugi-mugi jenengan tebihaken saking pengridhune setan, jenengan dadosaken anak-anak ingkang solih,
Salihah. Eh mbok kok diguyu. Oh. Wong lanang ku lalian, elingno. Donga sik, Pak, donga sik. Mah aku ndak ndonga sik ngono. Ya. Ono nang ngono, ndak tuman. Mara nyengklak ae. Donga riyen. Nun sewu. Apa ae? Mikire ngoten. Urusan didik anak ngono. Nabi Ibrahim alaihi salam, saiki Nabi Ibrahim. Wong khitan niku kan kok ketok kowe iki. Ittiba ten gene Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Nabi Ibrahim sebagai uswatun hasanah podo qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina ma'ah. Sungguh dalam diri Nabi Ibrahim dan orang-orang yang bersamanya, istri-istrinya, anak-anaknya, bagi kalian itu terdapat uswatun hasanah. Jadi kene apa uswatun hasanah kok kathek karo Nabi Ibrahim bereng? Apa Kanjeng Nabi kuwi ora cukup sebagai uswatun hasanah? Kok kathek karo Nabi Ibrahim barang? Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, ya cukup Kanjeng Nabi sebagai uswatun hasanah niku ya cukup. Wong Kanjeng Nabi niku sempurna. Mboten nate salah, mboten gadah keliru. Tapi kok kathek kalih Nabi Ibrahim mergi ngeten wonten setunggalipun amal ten gene agama iki sing penting, lakonane abot, ruwepot, wangel. Tapi kula sampean mboten angsal contoh saking Kanjeng Nabi. Padahal kuwi penting lakonane abot. Kula sampean ora leh contoh saka Kanjeng Nabi. Apa Kanjeng Nabi ra iso nyontoni? Mboten. Kanjeng Nabi ya iso jane. Tapi ora kenek di, ora ana sing kenek digawe contoh. Napa niku? Birrul waliden. Bekti karo wong tuwa loro. Niku amal sing penting. Pentingnya di bawah sholat, di atas jihad fisabilillah. Bekti kali tiang sepo. Tapi kalau sampean mboten asal contoh saking Kanjeng Nabi, bukan karena Rasulullah tidak bisa memberikan contoh, mboten. Tapi karena tidak ada orang tua untuk dibekteni. Bukankah Rasulullah niku mulai alit kan sampun yatim, nggih. Mun gadah mboten gadah rama, mboten gadah ibu. Dadi bekti nang wong tuwa ku piye? Kanjeng Nabi mboten nyontoni soale ora ana bapak ibu kanggo dibekteni. Understand? Dalam hal ini kula sampean dikengken nyonto Nabi Ibrahim. Bekti nang wong tuwa ku piye? Nalika wong tuwa ora sepaham, ora sependapat. Kaya bapake Nabi Ibrahim kan ora sependapat karo Nabi Ibrahim. Dikongkon iman ora gelem, kon nyembah Allah ora gelem, malah gawe reca nyembah brahala. Tapi Nabi Ibrahim tetap apik nang wong tuane. Prinsip boleh berbeda, pendapat boleh enggak sama. Tapi silaturahim tetap jalan, jenenge anak nang wong tua yo tetap apik menggunakan qaulan karima, qaulan layyina, qaulan ma'rufa, omong sak omong sing apik meskipun ora sepaham. Yo ora dirungokno neh. Nabi Ibrahim niku Bu iso dicontoh
iso diteladani mulai lahir ngantos wafat, mulai alit ngantos sedo. Saged dicontoh, monggo niki kita gali, kita angen-angen, mangke diterapne kangge didik anak-anak. Mulai Ibrahim kecil, Ibrahim remaja, Ibrahim muda, Ibrahim dewasa, Ibrahim tua. Allahumma sholli ala Muhammad. Lema salone sing iki buwanterno Mas, monitore. Kopok kupingku. Pertama Ibrahim kecil. Lahir di lingkungan masyarakat yang jahiliyah. Masyarakat yang tidak kondusif untuk mencetak anak-anak yang sholih-sholihah mergo lingkungane jahiliyah. Mulane kale Gusti Allah ibuke Nabi Ibrahim diparingi irhas, kecerdasan spiritual. Nalika semanten Raja Namrud penguasa saat itu ngipi ana bocah lanang yang merobohkan benteng kerajaane. Raja Namrud susah terus ngumpulno para penasihate, njaluk pertimbangan. Aku ku pirang-pirang dina ngipi kok padha terus ngipine. Terus pundi sang raja ngipine? Ana bocah lanang ngrubono benteng kerajaan. Bagaimana pendapat kalian? Kuwi apa artine ngipiku? Lho kuwabeh penasihate iku lho pendapate kok padha. Wahai sang raja, iki isyarat, iki lambang bakal ana bocah lanang sing jongkeng kawibawan jenengan yang akan menggulingkan kekuasaan penjenengan, menghancurkan kerajaan penjenengan. Bocah lanang nggih, langsung saknalika Raja Namrud mengeluarkan instruksi, setiap bayi yang lahir laki-laki harus dibunuh, kabeh bayi sing lahir lanang kudu dipateni, ora peduli anake sapa lahir lanang pateni. Anake dulurku kok lahir lanang pateni, anake batehku kok lahir lanang pateni, anake sapa-sapa ndah lahir lanang pateni. Mergo kuwatir menggulingkan kekuasaan, menghancurkan kerajaannya. Wong wedok sing meteng-meteng didata, meteng tuwek diketing, ditunggoni, mana diinceng, katik metu lahir lanang pateni. Dalam situasi yang gawat seperti itu, Ibrahim kecil oleh ibunya diselamatkan ke dalam gua, pasrah nang Gusti Allah. Iki artinya apa Bapak Ibu? Soal pendidikan sakniki kadose, sistem pendidikan kita, sistem lingkungan kita wis gak kondusif untuk mendidik anak-anak yang solih dan solihah. Mulane wong tua kuwi kudu pinter milihno pendidikan anak, milihno sekolah kanggo anake, milihno ngaji kanggo anake, aja nganti salah didik. Kaya ibuke Nabi Ibrahim. Terus pundi? Ibrahim kecil diselametno ning jero gua ben gak kena pengaruh lingkungan yang jahiliyah. Tapi iki Bu, sampean ora kudu tiru ibuke Nabi Ibrahim. Wong sampean durung setingkat karo ibuke Nabi Ibrahim. Ngono nang tiru-tiru ibuke Nabi Ibrahim. Ya anak lanang sik bayi langsung digowo nang gone gua Gunung Merapi rono. Tinggal nang jero pasrahno Gusti Allah. Ben iso ngenteni Mbah Marijan karepe. Dadi anak metu langsung roso. Ora kudu ngono. Sampean urung setingkat karo ibuke Nabi Ibrahim. Yo sing biasa mawon. Paling mboten anak kuwi nek wis lulus sanawiyah, lulus SMP, wong tua kudu tegel nyekolahno anake adoh, kendel pisah karo anak. Bocah saiki kenapa to kok gak hebat? Kenapa kok ora hebat? Mergo wong tuane saiki ku ora kendel urusan didik anak, ora tegel petal karo anak, ora tega pisah karo anak.
Anak ini modele dimanja saiki ku. Anak sekarang tidak hebat karena maaf, anak sekarang itu hidup dari fasilitas bukan dari realitas. Anak ini dianggap podo karo pitik horen ini loh. Apa-apa dicukupi, diisolasi, diimunisasi, diproteksi, rangsuman tinggal konsumsi, karek ngemplok. Ya pancen cepet gede, cepet lemu, resik nek nang jero kandang. Pitik horen ini loh. Nek nang jero kandang ya gagah, resik, lemu. Bareng ana lesus, kandange jebol morat marit, deloken pitik horen karek delongap, delongop. Tela, telo lula, lolo. Melayu tabrakan karo kancane, sengkleh suwiwine. Bandingno karo pitik kampung. Tarung karo bature jebret, jebret. Nganti gubrah geteh, menter piye-piye. Anak kuwi nek kurino dikungkung, diujo. Anak mama. Metu bar magrib iki goleki nang ngisor-ngisor barongan. Angger tangga ditakoki, "Yu, anakku nang gonem ta ora? Mbak, anakku nang gonem ta ora?" Padahal lagi bar magrib. Anak model ngono kok mau wetet dadine. Kena udan bengi ya langsung mengi. Dadi demek ya guling. Metet modele. Mergo kulino diujo mau wetet tok, ana wong gebres ya mencelat tok. Halo. Wong tua saiki do kemenye. Anak apa belajar kendele ra oleh kok. Mosok anak belajar ngoceki salake ra oleh. Aja, aja ngendak kebler. Akhire diocekno. Kemenye. Akhire anake sampe tuwek ya ora iso ngoceki salak. Anak apa kendel ra oleh. Anak belajar ngoceki pelem di saut gamane. Aja ngendak kiris, ngendak kiris. Apa eneng to bocah ngoceki pelem nganti tangane perutul kabeh ngono. Disaut gamane terus dioncekno. Diocekno wae, diocekno mama, diocekno mama. Diocekno terus dirisi cilik-cilik, didelekno piring, terus dicublesi nganggo garpu. Ngono ku sik didulang kok. Ayo didulang, didulang. Kemenyek. Biyen bu ane nek oleh rontokan bajangan nanti kerokoti ya. Lu anak apa belajar kendeli ra oleh sekolah 100 meter diterno no sekolah ini sik ditunggoni anak wis nang jero kelas sik diongak anggo ke jendela ngono anakku nang ditukari kancane piye ya anak malah ora kendel. Kulino jagakno wong tuwa. Padahal biyen wong tuane nalika sek dadi anak ya kendel-kendel to. Nyolong. Iki rata-rata kok biyen cilikane tau nyolong kabeh. Ayo sapa sampeyan iki sing biyen cilikane ra tau nyolong ngacung aku pengen roh. Pak Gun ya tau nyolong. Saman biyen alit nate nyolong. Pak Agus nggih nate nyolong. Ngono saiki lan nang murid e nyolonge mbok tutuki. Mun dhewe dhewe biyen yo nyolongan. Lha aja kok sampeyan Pak Gun, aku e gelek kok. Biyen bengi-bengi yo bareng ngaji kok terus eneng layar tancap, biyen urung patek akeh hiburan. Hiburane kan eneng bakul rokok atau bakul jamu terus nggo hiburan layar tancap nang lapangan, baudal mulai bengi-bengi dalu turu langgar. Nengkok lesu tau potongnya, halo budal na tegalan raurus menyoknya siapa babut tau hakar ngona ya gelek aku ngonongku kebian ya mbah saki kau bisa dari kiai aku ya gawok iki aku rakok ngulangi nyolong gak cong mungkin aku alah Pak Anwar Benyo tau nyolong aku terus nyolongan ngono. Ora artinya gini loh, artinya gini jangan salah paham. Anak biyen iku hebat-hebat mergo kulino mandiri. Tapi nyolonge ora ngawur wis ngono-ngono iku tok. Lah anak biyen kendel-kendel sekolah waduh
melaku rasa patonan rasa dalan sikil kelawu kabeh ngono kae. Niku to ngrasakno tas. Ada plastik kresek kuwi kok. Bau kuwe sabak kayak biyen tambahan. Nggih to? Garisan nile ra duwe. Garisan nile ra duwe. Nah wong kepengin gosok penghapus e karet diundel-undel dikek itu ngono terus diuruk-uruk-uruk-uruk. Aku kayak biyen yo ngono soalnya. Ndek. Engko nek udan klambine ditetel adahi plastik. Melayu motes godhong-gedhang dikek kudungan. Nggih to? Nek saiki eneng grimis anak nang sekolah bingung wong tuane. Iki piye kok udan kok anakku ndak kodanan? Melayu nututi anak gawakno payung, digawakno jas udan, ngono ku mulai sik dikempet kemenyek. Oke, biyen wong tuane kendel to, ngarit. Angon wedhus, angon sapi, isu-isu bar supung golek rontokan bajangan. Sisane codot. Mbocah saiki apa kendel karo pakane ra oleh, menek jambu ndi nek digojengi bokonge awas nek ceblok ya nek ceblok, tambah didongakno. Awas nek ceblok, tambah ceblok anam. Wong menek ndi gojengi bokonge, padahal biyen pakane ya lha penekan dawure biasa. Menek wis jeruk nyolong kok jambean apa? Wis jeruk bali wis serungan iki lho dipenek. Wis serung karo carang iki lho dipenek. Bareng tok dhuwur nang konangan sing duwe melorot. Melayu ya biasa. Pengalaman kok. Bocah saiki ape kendel ra oleh. Biyen nang pedah motor nang ngarani kok ora pedah motor uduk. Nang uduk mlebu nang gone kampung itu tutik godak ambu di pete kok. Wong saiki. Wong saiki anak ape kentile ra oleh. Iku lho salah satu sebabe. Anak terlalu dimanja. Secilik-cilik dicekeli HP. Kemenyek. Teknologi apa? Angkete nang api-api ana. Sek TK cekeli HP. Wah anakmu kadung wis pinter HP-an iso internetan sing dibuka kira genah-genah. Pancene ndondange katrok-katrok. Roh ngonoe gawok. Ndahne roh air mancur paling tambah gawok wong gendang paling. Kok saya eneng ya wong model kaya ngene iki. Coba. Bu. Kula mboten nglarang anak cilik dicekeli HP. Oke, lek jenengan iso ngawasi. Kalau kadung anak pinter, buka sing ranggenah-ranggenah, situ sing ra tepak, manuk-manukan. Terus roh ngono ku kancane diceluki kabeh. Le tak didono to, eneng lucu. Lho nek durung wayah iki aja diwayah-wayahno. Wong saiki iki do kemenyek kok. Halo. Ya dadine ngono kuwi terusan. Delok nyo rambute diunjukno. Apa macak apa kowe? Wah aku ngerti wi kanggo sinyal HP to karepmu. Engkek rambute diharokno munjuk. Gaul apa jambul kuwi ra gaul. Kowe manuk gentilang. Biasa bae koyo nggurine wae ketok ganteng. Ora kuwe sing mlengkak klambi putih kuwi kuwi ya setel ngono kok. Ini maaf. Jam 09.00 seprapat iki wisan. Mangke manfaate kan kanggo sampeyan dhewe. Apa maneh kok lek wis nang alam kubur sampeyan. Iki ayo do ape rono kabeh to. Lha iki kanca sampean wis akeh Pak sing budal rono Pak. Lha sampean rencanane nyusul sapaan to? Tapi aku kurung informasi sama sejelok kasih.
Nah aku sih dibutuhkan orang agak sih. Nah sama ini rapatnya ada yang butuhkan. Yang budal rapopo. Apa sinyal HP yang guyang-guyu? Nganten. Iki ngene le. Mbah ora dirungokno to. Lek mboten mriko, niku sing iso nyelametno kan mek telu to. Siji, sedekah jariah. Ngene apa nggih? Lha sampean rumangsa akeh to ora sedekah jariah. Hah? Praketek. Nomor loro, ilmu sing manfaat. Kira-kira ilmune sampean kathah napa mboten? Praketek. Nomor telu, anak sing soleh. Iki sing paling kena kita uber, Pak. Halo. Sing paling kena diharapno anak sing soleh. Otomatis kok menake di anak apik ngono kuwi. Lah wong anak sedekah wong tuane oleh ganjaran sedekah. Ora melok sedekah melok oleh ganjaran sedekah. Mergo apa? Bener oleh didik anak. Orang tua yang mengantarkan anak menjadi seperti itu. Anake lunga kaji, wong tuane oleh ganjaran kaji. Meskipun isin alam kubur. Wong tuan wis nang kuburan, anake kok lunga kaji. Wong tuane oleh kiriman ganjaran lunga kaji. Enake. Anake khataman Quran, wong tuane oleh kiriman ganjaran khataman Quran. Anake poso, wong tuane nang alam kubur oleh kiriman ganjaran poso. Anake maling. Iya, oleh kiriman kecrek. Kecrek karo malaikat Munkar Nakir kok. Kowe modele kok pengalaman. Ping pira wisan kowe dikecrek? Anaknya kopek ya nampaknya ada kuburan ya keplek-keplek sama malaikat ya Allah, ngono padahal tiang ten alam kubur niku kayak wong kelelep pak kelelep dosa nak bengok-bengok nyaluk tulung wong kelelep pak sing iso nulungi apa? Dungo dungone tonggo, dungone konco, dungone anak lha kuwi ternyata sing paling kena diarep-arep mek dungane anak dungane konco kuwi kena diarep-arep. Tapi yo sayang, sayangnya apa? Wong nek sugih kancane akeh. Berarti akeh sing ndongakno. Mbah wong sugih kancane kok akeh. Wong ra patek sugih ra patek nduwe kanca, ra patek ana sing ndongakno. Nek wong melarat. Ora duwe kanca, kancane mek siji loro sing setel padha ra gableke kuwi kok. Sing ndongakno kok mek siji loro kuwi. Dongane tangga, yo kenek diarep-arep. Tapi tangga gelem ndongakno kuwi nek diundang. Ora diundang yo ora ngarah gelem ndongakno. Sama tau ndongakno mbahku sing mati. Ora tau tak undang. Mun diundang gendongakno ndelok-ndelok kok. Kon ngundang tahlilan wi lho ndelok-ndelok sik. Nek sing ngundang wong sugih berkate gedhe ya tawenan anak. Nang piye wong tahlil karo nglirik berkat. Berkate dintem nang bak dawur kawedi. Tahlil yo la ilaha illallah. La ilaha illallah. Matane karo plorak-plorok masih berkat. La ilaha illallah. Wong karo nglirik jero isine apa ngono. La ilaha illallah. Barang sing ngundang wong ra duwe. Tahlil wis ra tenanan balas. Mergo mbayangno urung tahlil mbayangno paling gepeng. La ilaha illallah. La tewel. La ilaha illallah. Ndok saiger. Na naha innallah tempe rong iris paling na naha innallah mikreting sak jumbut na naha innallah payek teri na naha innallah mungkin ini delok guyune paling berkate mungkin ini modele ngono kuwi yo lene anak kan ikhlas ndongakno wong tuwa tenanan nek ndongakno nek ikhlas nek anak soleh ngantek wis nang kuburan diramut kuburane sering ditahlili didongani disapa kuburane diziarahi nang kuburan yo ngaji tahlil yasinan ngono donya dislameti disedakoi bunga sampean mbendina oleh BLT bantuan langsung tunai asli BLT akhirat kok BLT donya kuwi sing garane geger bantuan langsung tukaran. Lan anak ora saleh ngrasakno ndongakno wong tuwa sapa kuburane ora kok. Cara gelem nang kuburan yo mek setahun pisan ngono kae. Ya ora tahlil, ora ndonga, ora yasin, ora apa, ora godhak. Tahlil nggo HP. Dadi ana wong tahlilan yasinane direkam. Mareno setel opakane.
Pak, aku rasa ngaji pak, tak setelah HP, podo ae pak. Iki Yasin karo tahlil kok pak, nanti rokokan medongker ana kuburane pak ane. Ayo, cocok kaya kue ngono kue ya. Nanti di setelah HP. Ya Allah. Ini orang ngaji ra iso kuburane pakne babat ing go arit. Srek. Anggite nek kuburane resik nur pakne seneng. Ambe dikai kembang, Pak, aku ra iso ngaji ya, Pak. Sepurane Pak ya tak kai kembang ae. Wangi-wangi, Pak, aja kuwatir. Engkaro digerojok banyu kuwi grojok. Jere pakne kok kuburane kelilipen ilo blok goblok. Orang ngaji kuburane wong tuwek grojok banyu. Kelilipen blok. Mangkane urusan anake penting tenan. Ramuten sing apik anake, ilmune cukup, akhlake apik didongakno. Insyaallah sholih sholihah. Ngaten. Muga-muga wonten manfaate. Iki tak imboi akeh iki. Lah aku iki janji 9:30 tok lamongan njejal saiki. Ngapunten, kowe teras terus tok. Pak ngapunten, Pak Tombo kula mantun ngeten langsung nyun pamit. Mboten nderekaken acara ngantos rampung. Nggih mboten usah ngenteni dahar kula. Ora usah mangan. Saestu, lha salahe dhewe aku teko gede mengerat dikek-keki mangan. Apa sing mbok pikir? Niat ngekei jene iki mengkae. Iki Pak Yai ape pindah cah, ngajine engko bareng ngaji mesti langsung pamit mergo wonge ape pindah. Antik ngomong ya rong teko, kesempatan keki mangan sik. Mesine ngono. Pak Gun yo meneng ae Pak Gun. Engko yo setel. Yo sampean yo guru kok ora patek dunung to Pak. Ngene iki aku lek kepotong mangan seperempat menit, waktu wo terbatas. Aku wis lungguh kedik mang tengar. Jane ya rada ngenteni jane. Ngapa njaluk ya sungkan kiai kok trongoan. Ora digawe meneng ae ngono ae. Kula mboten usah ngenteni Pak Tompo lek ape sampean gawene apa-apa langsung kek nomor motor kono. Lah nek Pak Gun kancaku dhewe tak gojloki biasa. Orang-orang ini bantah deh, pengen kualat tapi ya bantah dia. Memangnya ini kenyataannya yang ngono kok. Pon, niki sing donga sinten, langsung. Oke, niku intine ngapunten nggih, pokoknya nggih. Anak niku tawenanan nggih, anak niku tawenanan. Diramut sing sae, ilmune cukup, akhlak apik. Aja kesusukan mergawe. Lek kesusukan mergawe tanpa dikai ilmu sing cukup, akhlak sing apik, karepe ben sugih niku karepe. Kesusukan mergawe, sugih urung karuan, gobloke mesti. Ngono, kurangan ya wis kok. Ya sampeyan yen anggap dhewe ngono lho. Nunut kok rewel. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.